mandeka dhisik wong bagus mandeka dhisik. Iki ana yaksa cat katon catura kuwi bangsane ngopo? Wah. Aku bangsaning Kumara, ha. Sing ati-ati Punakawan. Mangke riyen, Den. Njenengan niku ngendika kalih sinten? Eneng Buta Petro. Dun, eneng Buta. Buta? Iya. Kok kula mboten semerep. Kowe eruh, Reng? Blas. Kok aku ya eruh. Ora. Mangke riyen. Kok ndoro saged ngendika nenten buta kok mboten ketok niku. Buta bangsaning Kumara. Kumara. Bambang Kumara. Kumara. Kuwi anake Yadi. Kumara kuwi badan alus. Ning Ndara priksa yen aku ngerti. Sebabipun aku duwe lisah Jayeng Katong. Den, kok kula diparingi to, Den? Kula kajenge ngertos, kajenge semerep, kok tak nderek ngrincangi. Iya. Maju mrene. Melika tak paringi sifat lisah Jayeng Katong. Nggih. Wis sawane. Hoi. Abang bayi. Buta niku rupane dhewe-dhewe ngoten niku. Iya, rupane ireng, abang, kuning, putih. Iya, wah, awas tenan aku. Waduh. Wong edan aja cerewet. Ah, cerewet aku. Roh kowe saiki, ah. Ate apa? Reng, aku roh tenan, Reng. Wah. Ndara. Kula nyuwun, Den. Apa? Anu. Lisah Jayeng Katong. Iki yen kanggo mripatmu mungkari mripat siji gelem ora. Piye kuwi? Nggih, pun kajenge. Pun siji-siji nak weruh. Iya. Wis ulatno. Nek ngene gak roh. Nek ngene, wah. Iya. Wah, kan butane papat. Wah. Ireng, abang, kuning, putih. Wah, weruh aku. Nek ngene, lah roh. Nek ngene iki, wah. Iku lakumu ya bering ngono kuwi terus. Waduh, Jan, malah kaya disikara awakku ki. Jan. Kepiye iki? Timbangane ora. Kula nyuwun, Den. Apa, Bagong? Nyuwun lisah. Lisah apa? Anu balsem mripatmu pedhes kowe. Niku lisah Jayeng Katong niku mau. Wis entek, Bagong. Lah, mau yo dikorat-koratke sithik ngono lho. Sithik men kula trima. Babar pisan wis entek. Ndekku nggonen gelem ora? Tekku pen. Wis kene rang wis timbangane anu apa kuwi? Kowe sing duwe, aku wae sing enom sing temandang. Ora rak ngono. Ngene. Melek. Oh wis. Ngombo ala wis lho. Ya, Wis ngene nyawang. Kok cawangan. Kok malah peteng terus. Kok malah peteng dedet. Mau rada sremying weruh. Lah kok saiki malah pet. Piye? Alah belajar ketok terus. Piye iki tuntunan terus malah cilaka to. Delok kaya ngapa? Delok. Ditemplok kanggo aspal to. Alah kepiye iki? Ya tememplet iki ilange nganggo geni. Wah. Gareng mau di minggat. Dan ya terus tuntunan aku terus. Wah, wis. Malah goleke gawean aku. Pancen gareng kongkling tenan. Wis. Karo kancane kok tegele kaya ngono. Kowe kang kekasih Raden Janaka. Ya pancen kepara nyata. Kowe kuwi bangsaning apa? Yaksa bangsaning Kumara. Ditya Kala Kresna. Aku Ditya Kala Rekta.
Aku Ditya Kalapita, aku Kalaseta. Karepmu arep apa nyegat lakuku? Raden, aku njaluk ruwat karo kowe. Sampurnakno aku. Sing gedhe pangapuramu, aku ora bakal sikara karo bangsaning liyan. Apa meneh kowe bangsaning Kumara Duduwat. Yen pancen kowe ora gelem ruwat karo aku, kowe dhewe sing arep tak ruwat. Yen pancen sediamu mengkono ayo coba nenegane ngat. Wah, kata sepedhuat lambungmu wah. Ngoten niku asal sampeyan peperangan. Buta niki mengke malah saya dadi. Dalaran panjenenganipun Ndara kirang dungkat lan kirang tanggap kalih mengsah sampeyan.
Mengkono Kakang. Nggih. Musuh sampeyan aja buta niku dudu buta babrah, dudu buta glundung. Niku najan buta kumara. Terus mboten baen-baen. Nyuwun pangapunten panjenengan kagungan pusaka Catur Wisaya. Iya Kakang jemparing papat. Nggih jemparing papat. Ingkang gadhahi cahya ireng abang kuning putih niku mangdalke pun kangge nyampurnake buta papat mriki mamprung niki mengke Gus. Gendhewa dibya pinta rinuk migadeng kaya kayu muning andrus ning gigir prapteng Jajasura manjing pakekesan ning kang darat prapteng lancaran panatan katon kacarita wis mentang angkat nenggiri Sang Arjuna ngasta jemparing sekawan ingkang sinebat catur wisaya catur papat wisaya panggruwat jemparing kadewatan ingkang darbe cahya ireng abang kuning putih rikala semana sigra katamakaken maring buta sekawan ica saking Panduru mamprung bali marang papane dhewe-dhewe ingkang semeng dumados saking Pantala ingkang arta ingkang abrit saking Dawana ingkang jenis saking angin ingkang petak saking toya rinepasaken kebat kaya kilat kesit kaya tatik ngengingi buta sekawan mamprung ica saking Pandulu
Raden dipun tepangaken kewala. Raden, kula pandhita saking Pertapan Candramanik ingkang Sudyamastani. Kula begawan Kuntawibisana. Inggih. Sangayogi. Kula kadang panengah Pandhawa ingkang Sudyamastani kula pun Arjuna inggih pun Janaka. Aduh, Raden. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami lan sedaya lepat diagung pangaksama paduka Raden. Persajan kemawon raseksa sekawan ingkang ngridu dumateng tindak paduka menika kala dumados saking kemayan kula. Dados raseksa sekawan menika kala wau dumados saking nafsu kekajengan kula ingkang sampun kula rucat karana kula menika sampun pinanci tinimbalan marak pun kersanipun Gusti ingkang ngakarya jagat. Pramila kula kedah rucat bawa sekawan perkawis menika kala wau supados boten ngribeti lampah kula minggah ing loka baka. Mekaten sang tapa inggih kajawi saking menika raos panuwun kula dhumateng paduka Raden badhe kula wujudaken tandha tresna raos panarimah kula dhumateng paduka Raden menapa paduka kersa nampi. Inggih menapa paring jengandika sang tapa badhe kula tampi. Oh larak ngaten. Inggih inggih nggih Raden. Estunipun layak kemawon. Kula menika badhe minggah dhumateng loka baka menika taksih rumaos sawrat jalaran kula taksih katitipan inggih menika rumiyin peparingipun Sri Rama Wijaya Narendra Pancawati inggih sesembahan kula inggih paswitan kula nalika kula kadhawan jumeneng ratu wonten negari Ngalengka saksedanipun kadang kula sepuh Kakang Rahwana kula jukat jumenengaken Narendra wonten negari Ngalengka. Negari Ngalengka dipun lih naminipun inggih menika negari Singgelapura. Kula pinaringan tetenger Prabu Kuntawibisana lan kula pinaringan inggih menika gegebengan ingkang sinebat Astabrata. Nyatanipun menika dipun asta Sri Rama dipun paringaken kaliyan kula. Kula nggih mranata sagung para kawula menika saged paripurna rampung tatas tuntas. Tanpa kuciwa Raden menapa paduka Raden kersa nampi. Menawi keparingipun sang tapa mekaten badhe kula tampi tangan kekalih kula pepundi dadosa jejimating gesang kula. Inggih inggih Raden.
mekaten. Kauningana pramila dipun wastani Asta Brata. Asta menika 8, Brata menika laku. Lampahipun Narendra ingkang ngasta kawibawan ngayomi dumateng kawula dasih menika kedah nggadahi wewatekan 8 perkawis ingkang dumados saking isining jagat araya kadosta Surya, Candra, Kartika, Himanda, Bantala, miwah Dahana, lajeng Samudra, pungkasanipun nggih menika Maruta. 8 perkawis kala wau wantahipun nggih menika wataking srengenge, rembulan, lintang lan mendung sarta bumi, geni, banyu kelawan angin. Mekaten inggih dene menggah jlentrehipun mekaten. Mila ngagem wataking Surya. Surya menika damel pepadang nanging ugi nggadahi raos panas. Narendra menika menawi ngasta peperintahan kedah ngasta wateking Surya. Kala mangsanipun darbi watak panas nanging panas menika kala wau saged majari manahipun para kawula dasih. Mekaten sangsi. Inggih. Inggih angka kalih wataking rembulan. Rembulan menika minangka pepadang ing wanci dalu. Semanten ugi Narendra ingkang ngasta kawibawan ngayomi para kawula kala mangsanipun kedah saged madhangaken manahipun para kawula ingkang nembe nandhang reribet. Narendra kedah saged majaraken. Inggih. Ngestaken dawuh paduka. Lajeng Kartika tegesipun lintang. Lintang menika kejawi dados pepasrening antariksa. Lintang menika kenging kangge panengeran. Liripun saged kangge panutan. Jalaran kala mangsanipun Kartika menika saged aliyan ngalih papan panggenan semanten ugi Narendra menika saged kangge paugeran pancer pandoming lampah supados tinulat saking para kawula dasih. Namung jengkaripun ratu menika inggih kengkang tumuju dumateng kesaenan. Inggih sang tapa ingkang angka sekawan nggih menika Himanda. Himanda menika mendung Raden. Mendung menika menawi dipun tingali wujudipun peteng gegirisi. Namung dawahipun menika dados toya jawah ingkang satemah saged gesangi dumateng tetukulan ingkang kukul wonten ing Madyapada menika. Dados Narendra menika saged ngetingalaken singit wingiting wibawa nanging inggih saged damel panggesanganing para kawula dasih. Liripun saged nentremaken manah. Inggih sang begawan. Lajeng ingkang angka gangsal wataking bumi. Raden, nah bumi menika watakipun santosa. Bumi menika lumuh kedanan. Boten purun kedanan kaliyan sinten kemawon. Ketitik panjenengan sebari jagung, tukul jagung. Panjenengan sebari pantun inggih tukul pantun. Semanten ugi wateking Narendra sampun ngantos remen nampi pisungsungipun para kawula. Sak saged-saged Narendra menika malah ngagungaken peparingipun, ngagungaken dananipun dumateng para kawula dasih. Supados para kawula menika inggih sumuyut dumateng padaning Narendra. Ngaten sang penemban. Inggih. Lajeng Dahana. Dahana menika latu. Geni menika lampahing hukum. Tegesipun sinten ingkang celak kaliyan Dahana tartamtu.
badhe kabesmi. Lah hukum semanten ugi menika nggih kagem sinten kemawon wiwit saking Narendra ingkang ngasta peperintahan ngantos dumugi para kawula alit hukumipun sami boten wonten inggih menika bentenipun sampun banci ndemban siladan latu menika sinten ingkang kedah pun basmi pun brasta mamprung saking dayaning latu inggih ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami. Lajeng samudra utawi segara menika isinipun nggih toya. Namung segara menika nglangut tanpa pagut jembar tanpa wates. Semanten ugi Narendra menika watakipun nggih gadhah watak segara. Ati ingkang jembar sampun ngantos gampil runtik ing penggalih. Sethithik-sethithik paring pidana marang kawulane, sethithik-sethithik duka menika kirang prayogi. Jalaran segara menika dipun cemplungi menapa kemawon saged pun cemplungi sarah, pun cemplungi bangke bebasanipun saged nampi. Semanten ugi Narendra ingkang agal ingkang lembat sedaya dipun tampi kanthi weninging cipta meneping raos. Mekaten penemban inggih Raden. Dene pungkasanipun inggih menika angin. Menika sumbering panggesangan. Raden. Angin menika saged nyrambahi dhateng pundi-pundi nggih. Lenging semut kemawon menika saged dipun nambah kalian maruta kalian angin. Semanten ugi jumeneng Narendra wateking ratu utawi pemimpin nuwun sewu menika sampun ngantos papan ingkang gampil-gampil kemawon ingkang dipun rawuhi nadyan papan ingkang rungsit nadyan ingkang papan ingkang angel monggo kedah dipun rawuhi supados para kawula menika mantep madhep raos sing manah anggenipun suwita kaliyan Narendra menika kala wau Raden menika maknanipun Astabrata peparingipun Sri Rama Wijaya nguni. Raden kados pundi sang tapa dawah sami-sami rikala semanten paduka saged nyampurnakaken inggih menika bab perkawis kumara ingkang rikala semanten ngrencangi gesang kula. Lah dinten menika pungkasan pinanggih kula lawan paduka Raden Arjuna. Kula sampun tinimbalan marak wonten kersanipun Gusti Murut ing Kasedan Jati. Mila Raden wekas-wekas sing ngatur kula ingkang pungkasan Raden Arjuna kula aturi nglajengaken anggen paduka lumampah kula aturi madosi pertapan Kutha Runggu kula aturi pinanggih kelawan Sang Brahmana linangkung Begawan Kesawa Sidi menika ingkang ngasta jangkepipun Astabrata menika sampun Raden andhong basuki nggih Raden.